Jantenan kok asal. Oh, yuk ganti mosok bendino kok losdol terus. Yo ngene iki bae. Diaturi meh setahun setengah tahun wis ra muni ngene iki lho Mas. Ora ayon-ayon. Bengi iki jan ngamen spesial. Rujak jeruk sepincuk go tombo ngantuk. Dasar mata dilalah sanggapan
Yening tawang ana lintang kaya campur sari cahayu aku ngenteni jeneng sorwit silir-silir muga-muga ngelingake tenan kok ulere muga-muga ora gogrok ora Mas agak aku ning semende kene wis enak iki kok kelingan rikala jaman semono heeh pirang-pirang sasi wis kak ngene iki ya wis aku wis meh udakara ya meh setahun wis ora ngene iki tenan aku ki mau meh lali kok kak ngene iki lho Mas nah ngibur warga masyarakat kuwu dadi ya ben koyo tenan kok iki ketoke ya wis suwi ranate midhangetke hiburan aku ki marai kudu nangis Mas ora usah nangis nang kene ora enek tisu enake ya mung klaras marang mega hengang koso sonta kon war tani janji kueling sumedhot ras ing tias ing Nimas ingsun marang sapa sinak senan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rembulan yeah.
biasane nek tanggapan ngenteni kopine metu. Metu kopine biasa kira-kira ki oh, wis dicepake ngono ku lho. Ampun. Maaf. Andani kok kaya ngono lek Bri. Andani kok. Iya. Yen ning temen. Iya.